sih. Yuk langsung satu cantik yuk. Jadi wis kostumnya wis kene wis sae kok. Buat sae. Sliramu wis tak aturi golek bojo sing welas tresno sejati pungkasane sliramu gawe lara ora murung saiki ne dadi rondo. Sago ngenteni kowe aku moko dadi jodone ora kena prawane tak enteni rondone ning nyatane sampean sabar ngenteni yo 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 sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresno welas sejati pungkasane sliramu digawe lara ora urung saiki ne dadi rondo. Aku sago ngenteni kowe lan aku muga dadi jodone ora kena prawane tak enteni rondone. Anjem
tresno bebojoan selawase